Rumangsa bingung sakjroning ati. Wiwit nggonku urip ana ing desa Puguh. Ning kasunyatane nganti temekaning saiki babar pisan. Aku durung bisa mulyake marang para kauntan. Mongko kabeh sing dadi pangangkah lan panjangka aku kudu bisa yen to para kauntan ing kono bisa mangan wareg nyandang utuh ning kasunyatan. Dur aku kudu nganggo dalan singkep. Dimen kabeh apa sing dadi panjangkan. Kabeh mau bisa ya. Mbok menawa kanthi lantaran nggonku nyuwun parang panguwasaning Gusti. Ing kono aku pikantuk pituduh utawa dalan. Supaya aku bisa mulyake marang para kauntan. Bakal ndak wiwiti nggonku nyuwun marang panguwasaning Gusti ana sakjroning guwa. Niating sunta
ditekor wong mak blong ali jodoh sapa sing gawe cekaker. Titah ulun Ger Joko Tani. Lindu bumi gonceng kayangan Salendra Bawana horeg kadya samudra kinebur. Kena dayane kang slira kang lagi mempersmedi. Iya Ger Joko Tani sumurupa ulun iki Bathara Narada ya resikane putra ya bayane para dewa wanter dawuh Syadi Guru kang tumanduk marang ulun supaya paring pakabaran kang bisa nyenengake marang titah ulun Joko Tani. Yo senajan to kepiye wae tindak budi kang luhur kang wis mbok lakon iki bakal entuk bakal ana undu-unduane ya Ger. Yen pancen kepengin mulyake warga desa Puguh kene. Lah iki margane Ger Joko Tani. Kowe kudu bisa mboyongi Betari Dewi Sri. Kang teges Betari Dewi Sri kudu jumondo ana ing tlatah desa Puguh. Wontene piranti kang kudu kanggo mboyongi Betari Sri. Lah kae Ger. Ana pusaka kang cacah loro siji aran Jemparing Pasopati kang siji Pecut Sodolana. Ing mangkono niki kang sila bakal kelakon bakal kesempatan boyongi Betari Sri Ger. Samono titah ulun Ger, ulun bakal bali makayangan. Panguasaning Gusti apa sing ndak jaluk ing kono bisa kasebarahan kapala yuang pikulun aweh dedalan kang supaya aku bisa mulyake kauntan mapan ora ing desa Puguh kanthi lantaran aku kudu bisa mboyong Betari Dewi Sri tak papake ana ing desa Puguh. Ora mung kuwi. Ana pusaka loro cacahe. Siji Jemparing Pasopati lan loro Cepeti Sodolana. Piranti kanggo mboyong Betari Dewi Sri. Yo. Nek pancen kaya ngono pusaka loro cacahe bakal bisa aku darbe pusaka loro cacahe men kelakon apa sing dadi panjatan aku bakal laku bisa men bisa lan kelakon apa sing dadi panjangku bakal bali menyang desa upati marang Betari
Oh iya. Iki sone apa ya nak ya? Novia, oke. Ini perdana bareng Novia di sini ya nak ya. Saderengipun ngaturaken milujeng siang menjelang sonten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bu, kok mendel kemawon iki pripun? Panasen nggih. Alah panasen donya sing nyangga wong akeh kok so Bu, kok so. Rada di ngopo ya nak ya? Anjen titi wancine iki ketiga. Heeh. Mulane panase ra karo-karuan ngene kok ya. Nggih, iki alhamdulillah sayangku katimbalan sowan teng dusun. Iki kok nging Mas. Jake tripek sing siji tri. Tes. Halo. Jane lagi kepethuk yo ngene iki Tri urung iso ngepasno kok yo. Wis lak pas dhewe kok yo. Soan teng desa pundi niki nok? Puguh nggih. Winginane ning kono yo nok yo saiki mencelat rene alhamdulillah mugi-mugi dados paseduluran kagem warga Banjar mriki terspesial kagem Puguh tercinta yo nok ya. J, sugeng pepanggihan kalian keluarga Ageng Ketoprak Trimanggolo di dalam saking Turi Rejon Jepon Bloro engkang disesepi kalian Bobo Sukono Ceples Anjih niki terima kasih matur sembah nuwun sayangku konjuk kagem Bapak perangkat ugi Kang Mas Mbak panitia sedaya kemawon sing sampun kersa nimbali kula sak kanca nggih nok nggih niki acaranipun napa Bu nuwun sewu Bu sedekah bumi nggih. Dalam 17 Agustus. Oh nggih. Lha tak kira iki wis bar lho Bu kok usah. Saiki apa ya Nduk? Desember. September. Aku anggere dhuwit kuntek lalinan kok ya. Nggih, 17 Agustus sayangku memperingati HUT yang ke-80. Merdeka! Semangat ta Bu iki jek dijajah ta wis merdeka kok ya. Kono-kono lho banjir Bu alhamdulillah kene ora ngono lho kok so. Merdeka. Niki sing teng mriki niki Mas panitia ugi bapak perangkat sedaya kemawon nggih. Oh nggih. Layak kok necis-necis ya Nduk ya. Aku ngene iki lah nek ning kono ya diajeni wong lho Nduk. Aku ngene iki buwa kok nek ning kono tapi. Iya lagi dia ini diangkat Nduk. Neng kok yo cek melok ngetoprak ngono kok. Aku mau nek burik kok yo rumangsane lho yo kok. Anjih niki mbok bilih wonten pamundutan saking warga Puguh mriki monggo saking Mas panitia saking Bapak perangkat sedaya kemawon mbok bilih badhe ngersake tetayuban campur sari monggo kersa. Pokoke ready ya nak ya. Titi wancine bareng ngelipur sayangku. Saderengipun bareng dedonga rumiyin mugi-mugi warga Puguh mriki sabubare nimbali awake dhewe tansah dados desa ingkang maju, gemah ripah lo jinawe, murah sandang murah pangan amin Allahumma. Pinaringan sehat wal afiat. Yang penting iku ya nok ya. Kadukung bareng Novia Audio Sound System. Juga niki sotengnya apa Mas? Hah? Kok malah ngantuk lah sampean lah Mas. Mau nek tak emut lho. Iki media tama dhewe. Oh alah. Wonge gak ero aku Nduk. Oke, kadang bareng media taman J. Niki konjak kagem pambuka. Sayangku enake diparingi apa ya Nduk? Kali kotang ae Mas. Kagem bapak-bapak STW. STW ya apa guys? Setengah tua. Setengah bae jare kira tata. Setengah tua ning ije imut-imut. Rene Pak D, ora usah mendelik-mendelik ning kono kok so. Mriki Mbah Kong kersane Amet Nom ngingeti pupu-pupune iki lho. Putune kok ya ana sing blawos ana sing ledek ning omah do tandur kok so gumun aku. Monggo aturan wonten tali kotang Mas. Musiknya dereng mlebet Mas.
Music Law. Terima kalau bro Persmanofia Audio. Statukoke wujud tali sakotange saiki lego ilang saslirane lunga menyang endi tanpa pamit ra ngabari opo lali kowe karo aku iki kuwi wujud katresnanku jare kowe melu aku lah kok mlayu apa kurang larang pungkasane kowe ilang ning endi nggonku goleki tali kotang. Simpen tekane pati tali kotang saksi tresnoku kang suci Ya Trinangga Persmanofia Audio dan juga Media Tawa Production. Bibit Mahendra lek mau ngono goyang deh ayo yen wis tak tukoke wujud tali sakotange saiki lako ilang saslirane lunga menyang endi tanpa pamit ra ngabari opo lali kowe karo aku iki najan regane mung sewu kuwi wujud katresnanku jare kowe melu aku lah kok kuru apa kurang larang pungkasane kowe ilang ning endi nggonku goleki tali kotang. iki mas taime ujuran kene erto ukurane kurang keping aku dicontoke marang karo duka kae wis cukup mong semene wae bukan mas andong pasuki aku ora pacaran yen Gusti ngeparengake mesti bali Tali kotang iki tak simpen tekaning pati tali kotang saksi tresnoku kang suci Tali kotang saksi tresno kang suci
Setunggal pambuka saking kula sak kanca katuran wonten tali kotang. Lagu sing cukup lawas ning tenar kembali ya nok ya nggih. Heeh. Niki pripun ngagem Bapak perangkat sedaya kemawon ugi Mas panitia mboten nyuwun-nyuwun lagu ngoten. Halo. Sing ngagem kacamata niku le. Niku Bapak perangkat napa Mas panitia nuwun sewu. Lah langsung dicoplok, Nduk. Ya ampun. Barie tambah nono iki lho, Nduk. Ana apa iki, Nduk? Jenenge, Nduk? Jenggot. Ya kumis. Alah, Pak D, ya ampun. Alah mboten usah disangoni, Pak D. Saestu mboten usah saestu lho. Tombok angan. Niki paring asma Bapak sinten? Pak Kirno. Colna apa lho? Niki dicolke. Ndah nggih. Lho, colke apa lho? Njaluk kok iso diganduli ae iki piye? Pak Kirno niki istrine teng mriki napa mboten, Bu? Pundi? Lho ya ora diakoni. Bu ngoten atik purek le Bu mboten ngampil saithik kok lho kok ape digorok ngene, Nduk. Iki tunggale mutilasi di dalam koper ketoke. Heh? Nyabu tak balekno timbangane pureknya. Ijoli 50 neng lho. Lah piye le, Tri? Oh iya. Lho gedang kluthuk ijek usum, Nduk. Jalukane sapa iki, Nduk? Yo, lagu akeh kok iso gedang kluthuk iku lho. Kok yo mbok pasno karo kowe nek penaken mantuk-mantuk kok iso. Satu persatu atensi zaman masa sayangku dipanggil artinya bareng Dri Manggolo Mas Sama terima bola budoyo. orang neko-neko. Tika, ayo sini sayang. Mikir nih, Nduk. Piye, Nduk? Bos SM Audio iki Nduk wonge. Walah tak kira iki mang blantik wedhus lho, Nduk. Lah pacakane ngono kok iso. Mas, ajeng nyawer, Mas. Alah engko nek 5.000 tak susuki 2.000 kok gampang. Ya Allah Gusti. Entek ngono kok iso. Ris kok ya. Ayo Tika, pamundutan wonten tombo kangen ugi gedang kluthuk. Niki atensi napa koleksi sayangku? Koleksi ya, Mbak. Koleksi terlebih dahulu. Apa itu? Mangu. Sabar rumiyin nggih Pak Ker nggih. Bu Ker gak kudu ngimbo-ngimbohi ngono, Bu. Nek nawa susukan terasi ta apa ngono lho kok iso. Jenengan sendepa mengke nek diuyeki semut, Pak Ker tok omah pangkling. Alah iya ta. Monggo aturan wonten mangu, Mas. Terima ngol. Hei, apa hei? Wajah
Jujur tak mudah untuk melangkah pergi. Ini soal hati bukan diyakini. Yo! Gila Ongke, ongker, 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 hehe. hatiku, kau menggenggam gila. Ayahnya. Ini tak biasa. Aduh hatiku, kau menggenggam. Terima kalau broyo. Rizka. Jangan salah pahamku kini berujung. Siapa yang tahu, siapa yang mau? Kau di sana, aku di seberangmu. Cerita kita sulit dicerna, tak lagi sama cara berbeda. Cerita kita sulit diterka, tak lagi sama arah kiblatnya. Cerita kita sulit. Apa yang terjadi? Kunci dari semua masalah ini. Jujur kau Mas. selalu Cedolnya Mas ya Mas, cedolnya Mas. ini soal hati bukan diyakini. Iya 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 iya. Gila, ini tak biasa. Hatiku, kau menggenggam wajahnya. Gila, tak masuk logika. Hatiku, kau menggenggam. Terima kasih. Orang neko-neko. Masa Mas. Jangan salahkan pahamku kini berujung. Siapa yang tahu, siapa yang malu? Kau di sana, aku di seberangmu. Cerita kita sulit dicerna, lagi sama cara berdoa. Cerita kita sulit diterka, tak lagi sama arah kiblatnya. Kita sulit dicerna, tak lagi sama cara berdoa. Cerita kita sulit diterka, tak lagi sama arah kiblatnya. Mangu. Lagu yang cukup viral ya nak ya. Ji. Niki Ibu esang tengi sorson niki pripun Bu? Nyuwun lagu napa mboten Bu? Alah gayenge ya ampun. Ora sangu blas Bu. Maksudnya nek sangu ajeng niku lek Bu kula kan numbasi es panase ngeten ngono lho kok iso. Apa nduk? Bukit berbunga. Iki sing njaluk yo grup kene neh nduk. Lah iki gelem 10.000 terus yo nganti sesuk lah yuyu kok iso. Ngono lah, nyanyi dhewe apa pasrah? Nyanyi dhewe apa pasrah? Oke, nyanyi dhewe tambah 5.000. Loh. Wong wedok kok iso ngene lho ya. Iki lagu apa neh kok genduk denok santri pekok iki tunggale lali janjine engko tawang mangu ngono ku ya nduk kok iso. Tak ngaturi Bapak Sukir rumiyin nggih, kagem Mbak Cantikku sabar rumiyin nggih. Tak ngaturi kagem Bapak Sukir, katuran wonten tombo. Kangen, iya Nduk? Iya Mang Nduk? Heeh. Monggo Kang Mas.
Sini anak-anak artisnya Trimanggolo. Ada Sagiti. Ini ndak. Tak pekno bokonge sing suwemok semlohe nggih Pak Kir nggih. Beleku. Gak apa-apa nggih Bu nggih. Ha, ketoke sentuk-sentuk nek piye ngono lho. Ayo Ti. Trimanggolo. Digoyang pada bersama Trimanggolo. Ada tombol buat pada bersama Sagiti Lestari. Yang punya bokong sama punya Trimanggolo coy. Cantik semak aduhai. Apa wis lali sliramu? Ala Dia semua ngintungan karo aku. Pancen wis suwe gak tau ketemu. Kuwi sak mestine lali aku. Mas mumpung saiki ketemu. ala katirki. Jogetan tetembangan karo aku. Dadi yo tombo kangenku kangenmu. Bali eling nalika iku. Ayo. Sepi rasane waktu biyen ucul dhewe. Lenget terus eling kancane. Zaman semono yen dolan rame-rame. Kuya berukun seneng atine. Ayo Mbah goyang Mbah, ayo Mbah. Iya. Ala kakir-kir, ala kakir-kir. Tunggu tombol kangen iki. Rasa sak mimpi durung butuh tangi. Alah iya tak katoke bloro. Bisa mari Mbah, Mbah. Nova Audio. Sagiti Lestari. Masuk Ti. Mas opo wis lali sliramu? Ala kakir-kir. Jogetan ketemu
syukur sampun lunas lho nggih. Lah niki rencane pripun? Mboten kepengin nyangoni kula ngoten. Nek menawa bature do mara ngono lho kok iso. Piye Kong wis aman ta urung Kong? Ya Kong, katok ora layak pakai ya jek dinggo ae. Sabuke rapi ya lerekane jek dol. Tak kira iku mang ape nguculi celanane nduk mlayu akeh ngono. Nuwun sewu niki rodok, Bu. Nggih, rodok pinter. Astagfirullah. Nggih, Kong, nggih. Jenengan nggih umat manusia nggih. Maksudnya gak elok iblis ngono lho nduk kok iso. Dilanjut kembali ya, Mbaknya ini mau nyanyi lagu apa tadi? Gedang Kluthuk. Nyanyi dhewe apa piye iki? Sing nyanyi Mbak berarti pasrah 10.000 tambahe. Piye? Nek tanduk ngono kae pasrah modern yo tambah kok iso gumun aku. Gedang Kluthuk, Mas. Ayo ya Mi. Ayo ya. PK kok lagu nganti lali lho bangeten. Ayo Nduk, iki lho Mbak. Gedang Kluthuk ilang. Hah? Ilang jare. Ora ngarah le. Nek kowe yo ilangan kok iso. Oh, raimmu iku ngono Nduk kok iso. Moh gedilah iku lho sawangane Nduk. Cilik. Gedange cilik. Ayo Mas, gedang Kluthuk ijek ta ora Mas? Walah penake ngene kok ilang le moh kok iso. Ayo sayangku yo. Yang kembali bersama Terima Ngolo Brojono bersama Novik Audio Braweswana dan juga media Tama Parodakso. Ayo guys. Biar lali. HP abu. Penyanyi doicer jagung ae ngene kok Cah. Sing kawak lali, sing anyar dorong apal gumun aku ya Allah. Ngene iki mbok cengklong kok ora, Mbok? Ya Allah, mbok-mbok iki kok so. Antemi dhewe malah ndi mo? Gedang Kluthuk mo, walah diprotes mbok-mbok iki kok gumun aku. Aku nganti gupah kabeh. Sek yo, guys. Ini ndelok toprak apa ape timbangan kok donggo anak kabeh iki. Walah ngene, Nduk. Waduh, tangi turu malah embuh. Ngono kuwi ya? Oh, ayo Mas, wis temok Mas. Ayo Mi. Ayo Mike dibundut. Iki bener Mas, tok gedang Kluthuk sik Mas. Nah. Wah, aja melak-melak tak perkosa kae ngomala kok iso. Ayo ya. Ala rasa dideloki, ora iso kok iso ndelok badang. Terima Ngolo Brojono. Ora neko-neko.
Ijili minhai Novia Audio Profesional Media Tama Production TMB Musik Bersama Kendang Koplaknya Blora Mustika Ada Jeng Boyos Sedang itu rumah lainmu Makan tanpa nanti akan Tanpa kape boleh kamu kepusuruh Tanpa basa-basi kenal tanpa pekul Aku lari tenang rasanya orang kelingan Mau pengen apa aku jika tidak paham Bayangnya rontuan dan aku tak gampang lali Awak telas kata apa aku tegur kali Apa ketakutuk turun mata mandok Kecil akan bawa embun Mama telas kape nanging aku metu nembel Ah iya ta, cah. Ngene iki gedang kluthuk. Mbok-mbok iki kok angel men lho ya kok iso. Mang ijek siji santri pekok ya. Oke. Niki agem bawa perangkat sedaya kemawon mboten ngersake campur sari napa tayuban ngoten. Pak D, mboten ngersake tayuban. Niki ready lho ya Kak Neni kok iso. Kagem ibu-ibu seneng anjing niki pripun, Bu? Kadek mang kok dipamer ngene ae lah. Ya iku cek duwe ta ora kira-kira. Aku kok makel. Amen dikanekno terus lho, Bu. Kok iso. Ngono nek relekane ora rusak mono kok iso. Tak betot sisan kok malah. Bu, ngersake napa niki nuwun sewu kagem tombo saya. Bokong semok. Waduh. Sek Bu Sukir iku njupuk dompet, Nduk. Napa, Bu? Tambal ban. Bu Sukir napa Bu Sukir? Bu Sukir napa Bu Sukir? Mang njaluk kok Nduk ngetokno HP mbah dompet tok ya. Monggo Kang Mas, dilanjut kembali bareng artisnya Trimanggala. Kersane anake kula sing milih ya. Tak panggil sapa ya Nduk ya enak ya. Rizka ayo sini Kak. Bokong Semok juga ada. Santri Pekok, Bukit Berbunga. Bukit Berbunga. Terus Bu Sukir mang mbah apa Nduk aku kok gak patek krungu Nduk. Napa, Bu? Lah, tambal ban. Oh, sek lah. Lah iki lho sing nyorei seneng iku, Mbak. Ini kok ya. Iki ketoke 20.000 ne, Nduk. Oh, ora ya, Cah. Napa, Bu? Setio, niki tayuban. Setio niku sing pripun? Sing pripun Bu nuwun sewu, Bu? Nggih Bu, inggih request-e Setio niku lho. Bu, kula kete sing guyu-guyu mbek kacamatane nika lho, Mbak. Nuwun sewu, Bu. Setio niku sing pripun? Setio enek napi kuwi. Weh. Piye? Iso tekan kono iku rumah samu kok. Saiki anak durhaka lho wong mboke kok dijeguk iki lho ya. Rizka ra sopan kok tak lebokno nang kapok kowe kok. Sejen, Mbak. Ayo aku lagi gelem kok lebokno neh. Mah baru operasi kok iso. Ayo Riz, diaturi apa ini? Bukit Berbunga wae, Mbak. Bukit Berbunga. Setiane niki sing pripun mungkin tak pikire rumiyin nggih Bu inggih nggih. Ya, aku rada lali. Saya ateri gentenan kok iso. Bukit Berbunga, Mas. Ayo guys, munggah gawe, Mbak. Gawe, guys. Munggah gunung. Iya.
Bukit yang indah, di sana kita selalu datang berdua, memadu cinta. Bukit berbunga, tempat yang indah, di sana kita selalu datang berdua, di bukit berbunga. Emang yolo budaya para neko-neko Masuk asrama. Kita pun bersama melintasi jalan sesama. Kau peluk di pundak, membawa aku melangkah. Alukah kau pergi, bunga warna ungu, lalu kau selipkan di rambutku. Di sana kita selalu datang berdua, memadu cinta. Tempat yang indah, di sana kita selalu datang berdua, di bukit berbunga, di bukit berbunga. Sampun, Mbok. Oke, setunggal mbok setunggal pamundutan sampun katuran. Nah, niki apa Mang Nduk Setyo ya, Nduk ya? Heeh. Judulnya apa Mang Nduk? Sotia napa Setyo, Bu? Antene Sotia. Nggih, Sotia. Oh nggih. Mang sing piye, Tri? Niki tulis sing kidungku. Pripun? Podang kuning saking Bapak sinten? Dalam Pak Kiban. Tiban. Jeneng kok aneh-aneh Tiban barang lah, Cah. Iki Bu Tiban yo nderek ten mriki. Nggih nderek Bu Tiban. Pak Tiban nyuwune manuk kuning, malah awan-awan nyekel manuk lah, Pak. Pak Saguman aku. Katuran wonten gedang kluthuk bakdo niki terspesial kagem Bu Inggi nembe manuk kuning nggih. Lah apa, Nduk? Santri pekok. Sing ngomong gedang kluthuk sapa lho, Tri? Kok iso kupinge lho ya. Ayo, Mah. Mah aku nek cilik mah, Tri. Santri pekok, Mas, bakdo niki katuran wonten Sotia. Ayo, Mah. Rene to, guys, kok diceluk kok mendelik ae lho ya. Amin. Monggo katuran wonten santri pekok pamundutan saking mbake yang ada di samping panggung. Nah. Yo, tekku tekku mentul tek menggandol lepleke nyes gatul-gatul tak sok duduten. Kok ame-ame belalang gubu-gubu. Siang makan nasi kalau malam miming susu. Hey, yo.
Dok duitku aja jupuk lho Dok ya. Kadang dijupuk. Ndoteno santri lulusan pondok Gonyos. isih perawan durung tau ketemu tak rewangi sarungan gawe sangka assalamualaikum Waalaikumsalam. lakono bapak emlero Ayo. ngempet ora ngerokok cah sopan ben koyo kang pondok elah dalah suwengku lali nyoplok jare bapak aku koyo santri pekok Yo. Terima bola lo iki Mas. ora nego-nego Banyos. tobat tapak lombok kadang lurus kadang minggu bunga nabet tapak aku pengen oleh genok wis tahu-tahunan aku weleh dadi preman pengen tobat tenan ben oleh bojo sing iman tobat tapak lombok kadang lurus kadang minggu bunga nabet tapak aku pengen oleh genok wis tahu-tahunan aku dadi preman tobat tenan ben oleh bojo sing iman bareng terima kalau Ora nego-nego. buka bergoyang Novia Audio Sound System. Goyang tipis-tipis lo karya. Ya hai. TMB. Ayo. Ndokeno santri lulusan pondok isih perawan Bayo. tak rewangi sarungan gawe sangka assalamualaikum Waalaikumsalam. lakono bapak emlero Ayo. tak rewangi ngempet orang ngerokok mata sopan ben koyo kang pondok elah dalah suwengku lali nyoplok aku koyo santri pekok Masih. tobat kapok lombok kadang lurus kadang bengkok dongak nabet kapok aku pengen oleh benok wis tahu-tahunan aku weleh dadi preman pengen tobat tenan ben oleh bojo sing iman tobat kapok lombok kadang lurus kadang bengkok dongak nabet kapok aku pengen oleh benok wis tahu-tahunan aku weleh dadi preman pengen tobat tenan ben oleh bojo sing iman obat kapok lombok kadang lurus kadang minggu dongak nabet kapok aku pengen oleh jenok wis tahu-tahunan aku weleh dadi preman pengen tobat tenang ben oleh bojo sing iman Jo. Santri pekok sampun.